Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraiduhu tawi pira-pira fardune tayamum iku arba'atu asya'a mapapat pira-pira suwiji. Ahaduha utawi salah sijine arba' iku aniyatun niyat. Wa fi ba'din sahil lan iku ing dalem setengah pira-pira tuladane kitab matan arba'u hisolin utawi dawu arba'u hisolin. Niatul fardhi rupane niat kafarduan fa inna wa mangkolamun niat sapa al mutayammim wong kang tayamum al fardhu ing salat fardu awin nafla utawa salat sunat istibahahuma ing amri kawenangane fardhu lan nafal awil fardhu utawa niat ing fardu fakot hale lokone fardu istabaha mongko amri kawenangan sapa si wong mangahu sartane niat fardu fakot anaflah ing sholat sunat mangahu sartane fardu tayamum sing niate ku fardu maksude anaflah ing sholat sunat. Jadi ketika orang itu mau tayamum niate untuk istibahatil fardhi tujuane kanggo nglakoni salat sing hukume fardu utawa niat kanggo nglakoni salat sunat. Apabila niate untuk tujuan sembahyang fardu tok awil fardu fakot, maka dia pun masih bisa digunakan tayamum untuk salat sunat, contohnya ba'diyah. Wa sholatul Qasir wa sholatal janazati lan sholat jenazah aidun hale malih padha karo nafal. Jadi ngomongnya tayamum niat ku sembahyang fardu lah berbuah wong mati bisa kok sembahyang jenazah tayamum karena bimanzilati nafli ya sholat jenazah. Awin nafla utawa ing niat sholat sunat atau istibahan nafli fakot hale blokone nafal. Awin nafla utawa ing sholat sunat atau niat ing sholat sunat tegese nyong tayamum tujuane go nglakoni sembahyang sunat fakot hale blokone nafal lam yastabi mongko ora amri kawenangan sapa mutayammim mangahu sartane nafal fakot al fardhu ing sembahyang fardu. Tapi kalau dia niat dengan tayamumnya karena tujuannya mau melakoni sembahyang sunat, maka dia dengan tayamum itu tidak bisa digunakan untuk sembahyang fardu. Wa kadza launa was sholata wa yajibu qarnu niyati tayamum binaqli turuk. Wa kadza lan kaya iki lam yastabih mahul fardu. Mahul fardhu launa wala niat sapa mutayammim as-sholata ing salat begitu juga tidak bisa tayamum itu digunakan untuk melakukan sholat fardu jika dia niatnya cuma nglakoni sholat tok. Listibahati sholati enggak ada fardine ya. Listibahati sholati itu dia otomatis tayamumnya akan mengarah kepada derajat sholat yang paling rendah yaitu sholat sunat. Berarti seperti halnya dia awin nafla fakot sarae nang kene fala yastabih mangahul fardhu li ana sholat tangindal itlaq tanzilu ala aqali darajatiha wa huwa naflu. Nah, oke, laka wakadar launa wa as-sholat titik ya, nomor titik ya, titik.
Jadi niat-niat launawa sholat, nah itu tayamum istibah hadis sholat, titik wis sholat kok bagi orang fardine, dia dengan tayamumnya tidak bisa melakoni sembahyang fardu, karena otomatis kata sholat ketika diucapkan akan mengarah secara otomatis kepada aqoli darajatiha wa huwa nafl. Ini versi kitab Syarah Takrib ya. Wajibulan wajib beda pembahasan mana ini. Nah, itu perincian niki masalah niat-niat tayamum sing kena kok sembahyang fardu atau sunat atau fardu apa sunat sehingga orang fardu orang kena. Wajibulan wajib apa karena niat tayamum barengi niat tayamum. Binaku turobi kelawan mindah rebu lil wajhi maring wajah waliyadini lan tangan loro. Wastidamatu hadhihi niyati ngatof maring kornunia lan wajib nglanggengaken ikilah niat ilama sahi sayin ma temeka maring ngusap suwiji-wiji minal wajhi kang setengah saking wajah. Jadi niat tayamum itu wajib masih ada sampai dia mengusap wajah. Ini menurut matan. Kalau menurut syarah tidak. Wal mu'tamadu at-iktifa'u bi istihdariha inda masih sakin minal wajhi. Jadi cukup ketika nang kene tok bae. Ora kudu ket nak turobi kudu niat. Jadi wal mu'tamad al-iktifa'u bi istihdariha inda masih sakin minal wajhi. Nang kene itu berarti kan ketika nyaut banyune kok urung niat ora apa-apa. Wajibnya kan ada nih. Kalau menurut teks matan itu kan kornu niat binak dituro. Ketika nak itu niat. Itu menurut matan. Nah itu gunanya kitab syarah itu menjelaskan matan. Walau ada salamun teko hadas atau lamun hadas sapa wong mutayamim berarti pada nakli turabi dalam seusi mindah lebu lam yang sama mongko ora kena ngusap sapa si mutayamim gawe rujukan mutayamim ya kok akeh banget mutayamim. Beda likat turabi kelawan mengkono turub sing dipindah gue mau sing ketika hadas balian qaulu balik mindau sapa mutayamim. Kowe rohu ing liyane turub pindah tegese ganti maning maksudnya. Ganti lebu. Wasani utawi kang nomor loro abasali sulan kang nomor telu fardu sing nomor loro kang nomor telu iku masul wajhi ngusap wajah wa masul yadini lan ngusap tangan loro mangal mirfaqane satane sikut loro wa fi ba'din sa'il matinan iku ing dalam setengah yang pira-pira tuladane maten ilal mirfaqaini utawi dawu ilal mirfaqaini. Wa yakunu lan ana apa mashuhuma ngusap wajah lan yadain iku bidor bataine kelawan rong usapan. Nasara terana namanya. Walau wadonga lamun nyelehake sapa mutayamim yadahu ing tangane mutayamim nanging minapa iki
ala turabin ing atase dhuwure turab nangimin insyaallah makbul kan itu masih boleh. Kang alus apa turub fala mongko nuli nggantungake pangulika mongko den gantungake biha kelawan ya apa turubun turub min gweri dobin saking tanpa mukul kafa mongko nyukupi apa wadamu gue miki wadamu yad warabi ngutawi kaping papat iku tartibu urut-urut fayajibu mongko wajib apa takdimu masil maji dinginake ngusap wajah ngalam masil yadene ngeriake ing atase ngusap tangan loro sawa uniku padha tayamama utawi tayamum sapa si mutayamim ngan hadasin saking hadas asgoro kang cilik apa hadas au akbar atau hadas gede walau taroka mongko lan lamun ninggal sapa si wong atar mutayamim atar tiba ing urut-urut lam yasiha mongko ora sah apa tayamum. Jadi maksudnya mau walawat dong ayat dong alat turabin nangimin ke udah lebune sing dimengena tapi dia disebut sekakan min beri turbin. Nah itu maksudnya penggambarannya. Wa amma ahdu turabi anapun utawi ngalap turub lil wajhi kaduwe rai wa yadani lan tangan loro iku fala yustaratu mengkora dan syaratakan fihi dalam akhdu apa tartibun urut-urut falau doroba mongko lamun mukul sapa si wong mukul ke baru kudu mukul ke iki mukul kayak gitu maksudnya biada ini kelawan tangan lorone si wong dafngatan kelawan sak ambaran atau sak pukulan ngalat turub ini ngatas turub wa masahalan ngusap sapa si wong mutayamim biyaminihi kelawan tangan tengene mutayamim wajahu ing wajahe mutayamim wa biyasarihi lan wa biyasarihi ya wa yasharahu hah wa yasharahu ora salah gue ya cara belum salah wa biyasarihi lan kelawan tangan kiwene mutayamim wa biyasarihi lan ngusap sapa wong kelawan tangan kiwene mutayamim yaminahu ing tengene
sisi tengene wajah. Jaza mongko menang apa niki apa dorbu atau masuk niki. Perbandingan kok niki salah. Wa biasalihi pada baik tapi bisa ya cari. Wa sunanuhu tawi pira-pira sunate tayamum iku salah satu ayat tayamum tegese tayamum iku salah satu asya ana telu pira-pira suwiji. Mau yaminahu ing tangan-tangane si wong ya. Yaminahu ing tangan-tangane si wong berarti kayak prakteke. Tek tangan-tangan wajah ya sarihi yamin. Nah ahdu turab enggak perlu. Nah ahdu turab itu enggak perlu tartib. Sing perlu tartib iku mbasu wajahe karo tangane. Tangan disit mene, wajah disit mene, tangan adapun ngalap turobe iku enggak perlu tartib. Enggak perlu dia ngalap singgo wajah disit turobe terus dia singgo tangan, enggak perlu. Bahkan ketika sekali itu truk ini kan barang enggak tertib kan, barang truk. Nah, ahdu turobe enggak perlu tertib, ahdu turobe dia tangannya enggak pokoknya enggak perlu tertib. Sing tertib ki sing penting basuh apa musab wajah karo tangannya kayak gini. Biyaminihi wajahu ya, di mau. Nah, biyaminihi wajahu wa biyasarihi yaminahu. Oleh wafi pangatinu sahil matinan iku ing dalam setengah piro-piro tuladane matan salah sohi sori utawi dawu salah sohi sorin atas miatu rupane maca bismillah. Wasani utawi kaping pindhone iku watak dimul yumna lan dinginaken tangan-tangan minal yadaini saking tangan loro. Awi alal yusra ngeriake tangan kiwe minhuma saking yadain. Watak dimu alal wajhi lan dinginake alal aluhur-luhure badan. Luhure wajah. Ngala asfari ngatasé ngisor-ngisore wajah. Nah, takdimul kalau sunat takdimul yumna nang tangan itu tangan-tangan disit terus tangan kiwe
nek sunate takdimul nang wajah, sunat takdim iku kang dhuwur gen nang ngisor. Paham ya? Takdimu a'lal wajib iki ya. Ngalah sekali aja kang kena maksudnya. Kowe kan sunat maksudnya sunat teh. Wal mu'alakulan nuli-nuli wasabaqalan wis dingin. Apa maknane muwalah fil wudu'i ing dalem wudu. Wa baqiya lan sikeri li tayamum kadue tayamum. Muwalah iku tegese kalau dalam wudu membasuh tangan sebelum muka kering. Basuhan muka itu kering. Wa baqiya lan sikeri li tayamum kadue tayamum apa sunanun pira-pira sunat ukhra kang meneh apa sunan madzuratun kang entuk apa sunan fil mutawalati dalam pira-pira kitab kang didawakake an kitab. Minha iku setengah saking madzurat. Sunan madzurat ya, sunan dari sunan madzurat, sunan ukhra madzurat. Nazmul mutayammim utawi nyokote mutayammim khotamahu ing cincine mutayammim. Fidur bading dalam pukulan alulakan pertama amasaniatu. Anapun utawi pukulan kang nomor loro iku fayajibu mongko wajib apa nazmul khotimi nyopot ali-ali khotami apa nazmul khotami nyopot ali-ali fiha dalam saniyah. Jadi nek wong sing nganggo cincin iku wajib dicopot. Hukume nek usapan pertama ya sunat kelebune nyopot cincin, tapi ketika usapan kedua iku wajib. Hakikate berarti nek wong tayamum ya kudu copot cincine. Waladi utawi perkara yubtilu kang batalake apa ladi atayamum ing tayamum. Yubtilu kang batalake apa ladi atayamum ing tayamum iku salah satu asyaon telu pira-pira suwiji. Ahaduha utawi salah sijine salasa iku kuluma saben-saben perkara abtola kang batalake apa ma'al wudu'a ing wudu. Sing setiap sesuatu yang membatalkan wudu ya juga membatalkan tayamum. Wasabakolan wis dingin apa bayanu pertelane ma'abtola fi asbabil hadas ing dalam bab atau faslun asbabil hadas. Famatakana mongko kapanane ana sapa wong iku mutayamiman tayamum sapa wong suma ahdasan ulin hadas sapa si wong batalan mongko batal apa tayamume wong. Tayamum ngentut batal tayamume. Ingkana tayamum an hadasin asghar amal kana tayamum an hadasin akbar fa innahu la yabtulu bil hadasil asghar. Itu ini berlaku bagi orang yang tayamum untuk menghilangkan hadas kecil. Ya gue berlaku kuluma abtola. Amal kana tayamum an hadasin akbar. Adapun jika tayamum itu untuk pengganti mandi besar, maka dia tidak ma'akulu ma'abtola sholata di sini tidak membatalkan tayamum. Fa innahu la yabtulu bil hadasil asghar. Wasani utawi kang nomor loro iku ru'yatul ma'i ningali banyu. Diusahakan teko kitab sarah ya. Iku ru'yatul ma'i ningali banyu. Wa fi ba'din sahil matilan iku ing dalem setelah itu ladane matan wujudul ma'i utawi lafaz wujudul ma'i fi ghairi waqti sholati ing dalem liyane wektu salat. Faman mongko utawi sapane wong iku tayamum sapa man li faqdil ma'i krono kesepen banyu. Nah, ini berlaku
ru'yatul ma ini berlaku bagi orang yang bertayamum karena nggak ada air, ya. Tapi kalau orang yang tayamum karena dia sakit, bukan karena lifaqil ma'i, meskipun melihat air nggak batal. Kan jelas dia tayamumnya bukan karena lifaqil ma'i kan, tapi karena sakit. Makanya di sini dikatakan faman tayammama lifaqil ma'i, bukan limarodin. Sumaro anulin ningali sapa man alma ing banyu autawa hamahu utawa nyono ing anane banyu utawa nyono sapa wong ing anane banyu qabla dukhuli sadurunge manjinge si wong fi sholati ing dalem salat, maksudnya sebelum takbir ihram, batala mengkota batal apa tayamume wong. Nah, ini koma perinciannya. Jadi ketika orang tayamum dengan alasan faqil ma'i karena nggak ada air, kemudian sebelum takbir sholat dia sudah melihat air, maka tayamumnya batal. Qabla dukhulihi fi sholat. Nah ini peninjauannya adalah takbiratul ihram. Berarti sebelum takbiratul ihram ya. Fa in ra'ahu mongko lamun ningali sapa wong ing banyu ba'da dukhulihi ing dalam sawise manjinge si wong fiha ing dalam salat. Wa kanat lan ono apa as-sholatu salat iku mimma termasuk setengah saking salat atau saking perkara layas kutu kang ora gugur apa farduha kewajibane salat bitayamumi kelawan tayamum. Contohnya kasolatin kaya dene kasolatin mukimin kaya dene salate wong mukim. Atawa salat yang berada di tempat ketika dia melakukan sholat dia berada di tempat yang golibul ma, yang umumnya ada air. Ini maksudnya malayas kutu farduha. Batalat mau kebatal apa? Ini malayas kutu farduha kita yang kasol. Sholat batalat maka batal apa sholat, otomatis sholatnya batal karena tayamumnya batal fil hali ing dalam sa'naliko seketika itu. Nah ini kok perinciannya ya tepatnya di situ. Aulima utawa setengah saking barang. Au kanat as-sholatu mimma utawa ana apa salat iku setengah saking barang, men ra bingung. Ngatofe donekna, yaskutu kang gugur. Apa farduha kewajibane atau kefarduane salat. Tegasnya sudah enggak perlu ingadah salat. Kalau tadi layas kutu farduha berarti salatnya yang dilakukan dengan tayamum itu harus ingadah lagi. Kan layas kutu farduha. Maksudnya layas kutu farduha, sholatnya itu harus diingadah lagi, termasuk sholat yang harus ingadah maksudnya. Bitayamumi kelawan tayamum. Kasolati musafirin kaya dene salate wong musafir. Fala tabtulu mengko ora batal apa salat fardhon iku fardhu kanat anane akana apa asolatu salat au naflan atau sunat. Fala tabtulu mengko ora batal apa salat iku fardhon fardhu kanat ono apa asolatu salat au naflan atau sunat. Nah, sekarang perinciannya bagaimana ketika orang yang bertayamum itu melihat air ketika dia sudah
selesai takbir atau sudah masuk sholat. Perinciannya, jika memang sholat yang dilakukan itu, berarti sholat yang dilakukan dengan tayamumnya itu termasuk sholat yang wajib ingadah. Wajib ingadah lagi seperti hanya sholatnya wong mukim, sholatnya wong sing udu musafir, atau dia ketika tayamum itu melakukannya di tempat di tempat yang golibnya umumnya banyak airnya, gampangannya udunan gurun. Maka ketika dia melihat air, dia langsung batal sholatnya seketika. Contohnya, aku mukim ya, aku mukim tegasnya orang udah musafir. Nangkainya lah contohnya yang mana? Aku mukim. Ini umumnya kan banyak air di sini kan. Lah pada waktu seketika itu nangkainya orang anak air. Sehingga saya bertayamum. Lah kemudian saya sholat. Setelah selesai takbir atau gampangannya lagi ngelakoni sholat, keudan atau ya ini kepriwe lah. Roh alun mau berarti gambar udan kan. Melihat air udan terus langsung batal seketika. Karena saya sedang melakukan sholat yang dimana sholat tersebut itu tidak bisa digugurkan oleh tayamum. Malah yasqutu fardhuha bitayamum. Nah, apabila sholatnya yang dilakukan ketika itu termasuk sholat yang tidak perlu ingadah, dalam arti kefardunya sudah sah ditunaikan dengan tayamumnya, nggak perlu ingadah. Seperti halnya sholat wong musafir atau sholat di tempat yang umumnya tidak ada air, kayak gurun lah. Kalau dia melihat banyu air, maka itu tidak membatalkan. Soalnya tidak batal atau tayamumnya tidak batal. Intinya perbedaannya itu ma la yasqutu fardhuha bitayamum dan ma yasqutu fardhuha bitayamum. Perbedaannya. Baik sholat yang dilakukan ketika itu sholat sunat atau sholat wajib. Kan ada sholat yang wajib ingadah. Wajib, contohnya kayak sholat yang hormatin waktu. Jadi tayamum kita itu hanya sebatas kaya itu menghormati waktu sholat. Kan maksudnya. Nah ketika memukimnya ini, gue ketika setelah ketika sedang melaksanakan sholat ya. Wa ing kana lamun ana sapa si wong, wa ing kana lan ana apa tayamum saksi tayamume si wong. Iku limarodin karo krana mriyang, bukan li faqdil ma'i. Wa nahwihi lan sepadane marot sumaro anu ningali sapa sahes alma ing banyu fala asaro mongko ora ana efek iku maujud, tegese ora ana labete iku maujud. Liru yatihi kadhe ningaline si wong ing banyu. Liru yatihi kadhe ningaline si wong ing banyu. Bal tayamumuhu balik utawi tayamume sahas iku bakil tetep apa tayamum bihalihi kelawan tingkae tayamum tegese ora batal. Karena kita tayamume bukan li faqdil ma'i ya, tapi limarodin. Jadi melihat air itu hanya membatalkan tayamumnya orang yang tayamum karena tidak ada air ya. Dengan perincian tadi qobla sholat atau duhuli sholat. Duhuli sholat perinciannya wa kana as-sholatu mimma la yasqutu fardhuha atau yasqutu fardhuha bitayamum. Lagi angel fikih ya. Angel fikih iki pancen kudu dipahami teman-teman meskipun kadang dheweke ora tau lah tayamum. Wasalisu utawi kang
murtad wahya utawi riddah iku qatmul islami megot Islam. Wa idam tanangan lan dalam nalikane dadi kecegah apa riddah sangat ing dalam cara sarane. Iya Allah, posir. Dadi kecegah apa istimalul ma'i ya pangene. Nggan gunakaken banyu. Fi mudmin ing dalam anggota. Titik ben ngono jane. Apa ida tayamum wis titik ya. Wis titik nang ono, titik ora. Wa idza kuwi nang ono titik ya, qatmul islami titik wis. Wa idam tanangan, harus beda maning. Lan nalikane dadi kecegah. Sangat ing dalam cara sarengate apa istimalul ma'i nggunakake banyu pingudwin fa ilam yakun. Mongko lamun ora ana iku alaihi ngatasé mudwin apa satirun barang kang nutupi. Wajib mongko wajib ngalaihi ing atase si wong apa tayamum wa ghusl hilan mbasuh anggota kang waras wala tartiban ora tartib iku maujud bainauma antarane tayamum lan ghuslil sahih lil junubi kaduwe wong kang junub. Maksudnya satir gue nang lukane itu enggak ada perban. Maksudnya satir lukane enggak ada perban, enggak diperban berarti. Jadi ditayamumi lukane kemudian dibasuh anggota sing sekitar yang sehat. Amal muhdisu anapun utawi wong kang hadas iku fa inna ma yatayammama. Iya tayammama. Ya tayammamu. Among kang mestine tayamum sapa muhdis. Waktu tuhuli guslil wadi ing dalam wektune manjine mbasuh anggota. Al ngalili kang loro apa ngudwi. Maksudnya ketika umpamane lukane itu di wajah, yang luka ditayamumi, yang sehat dibasuh. Itu menayamumi luka yang di wajahnya itu sebelum kita membasuh tangan, maksudnya. Nah, wudu kan wajah di situ lukane. Untuk menjaga ketertiban dalam wudu. Tadi rampungi sucine muka disit bene tangan aja bar wudu ken bene nayamumi sendiri. Jadi tayamume dan basuhe itu ya ketika waktu dia sedang menggarap basuh wajah ini, paham maksudnya? Fa in kana mongkon ana iku ngalel wudu ing atase anggota sing alil, anggota sing sakit apa satirun tutup barang kang nutupi gampangane perban. Fahukmuhu mongko utawi hukume mudwi satir ya, mudwi kanang alihi satir
iku madkurun den tutur apa hukum fi qaulil musannifi atawa hukume si wong ya kena maksudnya si wong sing duweni nguduwi satir luka anggota luka yang diperban iku madkurun den tutur apa hukum fi qaulil musannifi ing dalam dawuhe musannif rupane dawuh wasahibul jababirah ilahiri wallahu